Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana lan tatkalane ana apa at-ta'rifu meruhaken. Iku kasfan buka lil aurati maring celo mu'ziyan tur ngelarakan lil kolbi maring ati fala buddha mongko ora kena ora apa wa ayu alaja ing yenta den tambani apa dafku adahu nolak pilorone insan bilut firifki kelawan aluse welas fanaqulu lahu mongko dawuh sapa ingsun lahu maring insan innal insana setuhune manungsa iku layu ladu ora den lairake sapa insan aliman khale budu walaqad kunna lan yakti temen ana ingsun aidun khale malih kaya dene sampean iku jahili na ora ngerti kabeh bi umuri salat kelawan perkarane salat fa allamana mongko ngulang na ing ingsun sapa al ulama wala alla qaryatakalan menawa desa ira iku khaliyatun sepian ahlil ilmi saking ahli ilmu au alimuha utawi wong alime desa iku mukasirun pepeko mukasirun cendhek fi syarhi sholati ing dalem jelasaken masalah salat wa idha khihalan tegese jelasaken ing salat Innama syartu sholati angin pastine utawi syarate sholat iku at-tuma'ninatu tuma'ninah fir ruku' ing dalem ruku' wa sujud lan sujud. Dados maksudnya ngeten. Karena mengingatkan orang adalah seperti membuka celah orang lain dan itu menyakiti hati, maka harus di tambani dengan kalimat yang enak itu. Contohne ndang kita makde wong kabeh iki yo raeneng to menungso di lairno moro-moro jadi wong alim iki raeneng to. Ndah aku dhewe iki mengge yo ora ngerti to makde. Nah, aku dhewe iki mengge yo ya ora setop apa-apa to. Lah terus aku diulang ngaten. Lah kayak sampean ora iso ngaji ngoten niku ya mungkin ae ya ora salah sampean ya anjene disane sampean gak ning wong alim utawa ya eneng tapi ora gelem ngulang lho. Nah sing jelas niku kan syaratte salat iku kudu tumakninah ta Makdi. Rukuk niku kudu mendhek greg, sujud niku kudu mendhek greg ngoten niku. Tapi ya cara ngono iki aku ki yo jelasno ngono e Mak Di, ora kok kowe iki salah ngono ya gak mergo apa kena uga disam ki gek biyen kowe pengen ngaji ora ning kiai dadi ya. Nah itulah kalimat-kalimat yang apa ya yang baik. Wa hakadha yatalattafu bihi lan ya kaya mengkono-mengkono kang tinutur yatalattafu ngelus sapa wong bihi kelawan insan liyahsula supaya hasil apa at-ta'rifu meruhakan min ghairi idza'in saking tanpa nglarakaken. Yang jelas begini, kita itu kewajiban memberitahu mereka bahwa misalnya sholat itu memang harus tumakninah, rukuk sujudnya harus tumakninah. Tapi bagaimana caranya dia tidak sakit hati? Ya ngono iki mengismudil kalimat-kalimatnya ya sama dalam ngawak dhewe iki ya mengi ora iso lah diulang karo kiai lah sampean iya yo ora salah sampean ya mungkin disone sampean kono ning kiai ra gelem ngulang lah ngono kadang-kadang dhek iso numpuki iya nyatane ngonku ki nang kiai ora gelem ngulang aku ya ngene kan ya fa inna idza al muslimi mongko setuhune nglarakaken ing wong Islam iku haramun yo haram ngoten mahdzurun kang den haramaken kang dilarang kama ai anna taqrirahu kaya setuhune netepaken ing wong alal mungkari netepaken ing wong alal mungkari ing atase kemungkaran iku mahdzurun yo den haramaken ngoten. Jadi diam tidak ngeloroi nek ning kemungkaran kuwi yo haram, gelakno wong kuwi yo haram.
Walai salan ora ono iku minal uqola isangking golongane wong kang anduweni akal sapa man wong yang sidu kang basuh sapa man adama ing getih bidami kelawan getih au bil bauli utawa kelawan uyuh. Dia wong iki nek ndi akal niku nae membasuh getih kuwi ya mesti kudu nganggo banyu sing bening ben nang resik, ora kok si ngumbah getih nganggo getih atau nganggo uyuh lha kuwi ya jenenge ora ndi akal. Lah wong amar ma'ruf nahi mungkar niku mergo napa niku menghindari kemungkaran malah dia yo ngelakoni kemungkaran yo iku gelakno wong ki mangling ngoten maksude. Wa man utawi sapane wong iku ijtana balamun ngedui sapa man mahdzur sukuti ing perkara kang haram ya iku meneng alal mungkari ing atase kemungkaran wastabdala lan ganti sapa man anhu saking mahdzur sukut mahdzurul idza'i ing barang haram ya iku nglaraken lil muslimi kedue wong Islam minal istighna saking ngalap cukup anhu saking idza faqad ghasala mengko teman-teman masuh sapa man adama ing getih bil bauli kelawan uyuh alat tahqiq ing ngatasé sak nyatane ngoten. Dadi maksudé upama ya pancen ya iso, kita itu berkata baik itu ya iso. Tapi ternyata memang kita tidak berkata baik, berkata yang betul-betul menyakiti hati orang. Niku padha karo ngumbah getih nganggo getih. Kapiran-kapirun ngoten maksudé. Ngilangi kemungkaran, nuwahno kemungkaran, kapiran kapirun, ngoten. Wa amma idza waqafta lan anapun tetkalane mandek sapa sira manggon sapa sira ala khata'in ing atase keluputan fi ghairi amri dini ing dalem liyane perkarane agama fala yang bagi mengko ora saejo apa antaruda ing yen to nolak sapa sira ing wong alaihi ing atase khata' fa innahu mengko setuhune wong iku yastafidu ngalap faedah sapa wong mingka saking sira ilman ing ilmu wa yasiru lan dadi sapa wong laka kedue sira iku aduan dadi musuh illa iza alim ta angin tatkala ngerti sapa sira annahu sutene wong iku yagetani munjarah sapa wong al ilma ing ilmu pengetahuan wa zalika utawi mungkon-mungkon yagetani mu wa zalika iku azizun longko jidan kelawan temen. Jadi napa niki wau, kalau kita melihat orang itu dalam posisi salah dan itu tidak ada hubungannya dengan agama, itu diam saja. Soalnya apa? Ngelarak none wis mesti, ngono. Tapi ngelarak none wis mesti, tapi rane ganjarane ora ning urusane karo ilmu agama. Maksudnya ngoten. Eneng wong nandur menyok niku kleru ngoten nggih, kualik ngoten Mas, sing dhuwur dicepno, nyungsang ngoten nggih. Ngoten niku ya ora sambolono gak apa-apa, lan soal e mbolokno kowe butuh ngekeki pengetahuan, tapi di malah dhek gelo ngoten. Di dhek mengambil pengetahuan konggonem tapi tetap jadi musom. Ad-darajatu salisatu utawi derajat kang kaping 3 iku an-nahyu nyegah bil wa'zi kelawan nuturi wan nuskhi lan nasihati wa tahwifi lan medeni-medeni billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala wa dzalika utawi mengkono-mengkono al wa'zu bil wa'zi iku fi man ing dalem wong yakdumu kang maju sapa man alal amri ing atase perkara wa huwa khali utawi man iku alimun ngerti bikaunihi kelawan anane al amri iku mungkaran ya kemungkaran aufi man utawa ing dalem wong asara kang ndlurung sapa man alahi ing atase mungkar ba'daan arafa sawuse yen to ngerti sapa man kaunahu ing anane mungkar iku mungkaran ya kemungkaran. Derajat sing nomor 3 yaiku kita nasihati dengan nasihat dan kita takut-takuti kepada Allah. Nah, yang demikian itu adalah untuk orang yang melakukan kemungkaran dan memang sudah tahu, dia itu memang sudah tahu, ngerti nek ngono ki dosa. Kalazi kaya wong yuwazi bukang ngajekake sapa allazi ala syurbi. Ini ba'daan arafa kaunahu mungkar.
ala syurbi ngatasé ngombe arak, ala zul au ala zulmi utawa ing ngatasé kedzaliman, au ala ghtiyabil muslimina utawa ing ngatasé ngrasani wong Islam. Au ma utawa barang yajri kang lumaku apa ma majrahu ing kaya lumakune barang niki wau. Fayam bagi mongko sayukjo apa ayu adho ing yen to den tuturi sapa alladhi wa yukhawwafalan ten weden-wedeni sapa alladhi billahi ta'ala ing Allah ta'ala wa turadulan ten tekaaken alahi ing atase alladhi apa al-akhbaru pira-pira hadis al-waridatu ngoten nggih. Dadi la ala sebab al-waridatu ora al-waritu. Al-waridatu kang tumeka bil wa'idi kelawan pengancam. Fi zalika ing dalem gunung-gunung al-amru. Watuh kalan den critakake lahu kedue wong apa sayratus salafi lakone wong salaf. Ibadatul muttaqi wa ibadatul muttaqin lan ibadate wong kang padha takwa kabeh. Wa kullu zalika utawi mengkono-mengkono napa niki wau nggih watuh kalahu sayratus salaf niki wau. Iku bisyafaqatin kelawan welas walut fin lan alus min ghairi anafin sanging tanpa keras wa ghadabin lan muring-muring. Bal yang zuru balik ningali sapa wong ilaahi maring muhtasab alaih nadzrul mutarakhimi kelawan kaya oleh ningali wong kang welas alaahi ngatasé muhtasab alaih. Wa yara iqdamahu alal maksiati musibatan. Wa yara lan ngiyakinake sapa muhtasib iqdamahu ing mlakune muhtasab alaih alal maksiati ngatasé maksiat iqdamahu ing majune mlakune al maksiat ing atase maksiat musibatan ing dadi musibah ala nafsi ing atase awak dhewe ne muhtasib idzil muslimuna krana utawi wong Islam kabeh iku kanafsin wahidatin kaya nafsu siji ngoten nggih.